Lah dalah. Bujleng-bujleng bisana jik-jikan mata mlo ora ndedelok. Aku Narendra Negara Hima Himantaka Prabu Niwata Kawaca. Togok kula wonten dawuh sinuwun. Bilung kula Basik. Lan kowe Patih Mamang Murka kula wonten dawuh Kanjeng sinuwun. Kawruh Gog yen dina iki aku lagi nandang jatuh cinta Gog. Yung. Lajeng paduka menika jatuh cinta kalian sinten sinuwun. Miturut tembang rawat-rawat mbok bakul sinambi wara. Ayu-ayuning wanita kuwi widodari ing kayangan. Mula dina iki aku bakal nggawe widodari kang sesilihe Bathari Suprabawati. Bathari Suprabawati kuwi ayune kliwat. Berbeki jagat marake wong lanang dora kuat kudu-kudu kepengin ngombe obat kuat sawengi sopeng papat Gog nek ora kelalen turu kuwi ya Kang ayo nek turu ya wis bablas mula dina iki Gog kanggo mbukak swasana ana ora sing ngandhake kelangan wong ayu Gog. Lung, apa Kang? Kelangan ki apa Lung? Ya kuwi kaya dene wong duwe permata utawa duwe perhiasan kang ilang. Mula lagune Hilang Permataku. Monggo Pak Nova dipun pinangkanono. Wonten nginggil disaged, wonten ngandhap disaged. Lagune apa? Hilang Permataku Kang. Supaya kang ngedhem swasana lan iso menghibur lagunipun Hilang Permataku. Monggo.